kudune dientekke marai segone nangis. Kapok sih masak. Sudah aku. Betul, pas. Santai. Tak nota. Kalau tak mau. Marek gimana? Terus gue nangis. Masa aja senang. Ada nih kok tak nangis. Di. Nani, sabar. Kok nangis? Kamu sih nangis? Masa tak? Apa? Aku mau. Mau nene? Kak kenal suara nangis? Mira? Ada nih rangan gue. Makan. Bisa lah makan entek no cepet. Mau lihat parah. Ora ilok dolanan jumpritan surup-surup marai digondol setan. Sob. Ini dolan enaknya dolanan apa tuh? Oh ya, dolanan apa? Kita enak ini kita. Lah wong tak mau loro tok enak. Kae ono bocah. Bisa. Ayo lo. Rum. Apa ma? Ayo dolanan. Dolanan apa? Jumpritan ah, wanita ra. Saya ah. Ayo, gas. Bisa? Ini ah. Cinta alainya. Gambreng. Batu gunting kertas. Jadi, Jadi. maaf, saya pilih peng. Ayo, batu gunting kertas. Aku menang. Jadi ya. Ayo. Tungi ping piro iki? Lo naik. 5 wis ta. Iya, aja. 10 ya. Ya. Tak hitungi ya. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ke dong apa? Dolanan delian, Bu. Bubar wis surup. Kok digondol setan lek sik dolanan. Ya, Bu. Iki. Selajep bro ya. Tak boleh hitung ya. Tak boleh hitung ya. 1, 2, 3, 4. Lima, 6, 7, 8, 9, 10. Wes. Duneng dia. Nah, iku. Mudun. Alah. Dun. Ono apa iku? Apa? Minta. Guru. Ayo beli. Wah, kemen nih hidup ini. Ketemu sih kan. Apa itu? Hilang. Temen tau rak yo.
Ojo nuding srengenge mengko drijimu iso bledos. Iya, duding. Boten, Mbak. Ini lomba temangsa. Lomba ini temangsa itu, Mbak. Oh ya wes, penting aja duding srengenge. Loh, emangnya kenapa, Mbak? Aja duding srengenge, kok drijimu bledos. Oke, Mbak. Mosok nuding srengenge iso bledos tangane. Ojo mangan karo ngadeg mengko wetengmu dadi dawa. Pengen banget sih. Panggil. Ya. Enak ini. Itu kok di. Mak kau mejo. Sing goreng dhewe ini. Goreng dhewe. Mak aku mau gawe. Cuman ndek ati ta. Agene. Jare mbah aku iku nganu. Nek mangan ndek ati iku muda weteng iso dawa. Eno. Lah mbok aku padha arti kok. Coba muni ngono arti apa. Lah iki tak ngene. Ini ya. Ya Allah, potong kayak dulu ya. Gini. Apa bener omongannya Joko di iyo? Potongku tek ngadeg. Ambek ngadeg potongnya dadi tuwa ya. Wah iki. Ora ilok mangan nok ngarep lawang marai jodohe adoh. Nang, kilo nang apa nang? Nggih, Bu. Lho nang, kowe ngopo mangan nang ngarep lawang? Ra ilo. Gini ya, Bu. Marai jodohmu adoh nang. Lho, eno, Bu. Mas Bro. Oh. Tadi bayar ke masjid mau. Ngapa? Salat tarawih dong. Lah. Tanggal sing apik tanggal piro ya? Soale iki aku arep nikah. Kowe arep nikah, kene ngedaki wong wedok ora tau entuk ngene kok. Ya iya no. Lah kowe kapan nyusul? Lho kan nyusul piye? Sudah angin tuke ngene kok. Lah gini. Lu ora ngerti. Masa menurut kata omongannya mbakku ya? Ngomong apa? Dewi ini memang enak gun lawang, jadi ya sudah ada. Oh iku, watake iku. Masa bener konoan, percaya. Yo zaman wong tuh biyen cincin ngono, arep juga ada. Masa ngono dah.